terutama bagian keamanan, tolong diperhatikan kalau ada anak-anak yang waktu ngaji atau asrokol keluyuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Julusal kurama masyayikhunal a'iza wal ulama, segenap para rama yai, ibu nyai, asatidz wa asatidzah, baik sesepuh agama, sesepuh masyarakat, sesepuh lingkungan, wabil khusus Al-Habib Muhsin bin Abdul Qadir Al-Idrus ingkang tansah kula utamaaken lan mugi-mugi tansah dimulyakaken Allah. Allahumma. Bapak Sutrisno, Bapak Mahmudun, Bapak Mu'i, Ustadz Ulum, Bapak Nokin, rono neh catatan entek, sedaya para rama-rama yai ingkang sami rawuh wonten majelis dalu niki, yang tidak saya sebut namanya satu persatu tidak mengurangi takzim saya, hormat saya, yang sangat saya hormati dan saya
banggakan kru Rebana Jamiah Sholawat Al-Huda Jepara. Nggih. Sedaya para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Beb, ngapunten dibatesi napa boten niki kula? Los, aku ngene iki yo seneng los. Mau 10 menit unine dilosake. Ya los tapi ora usah suwe-suwe. Ijake mengko kegiatane Habib teng mriki. Nggih. Nggih, aku dhewe yo kesel kok bar kok Lamongan. Lho temenan kesel iki tekan kene ya Allah Gusti. Alhamdulillah ngerti kok wah jamaah semuanya berahi ya Allah nom-noman kabeh. Nom-noman kabeh. Sing tuwa-tuwa nduk nemburi. Nom-nomane nduk ning ngarep. Sampean pun kenal kula, Bu? Ora tau ndelok YouTube kowe. Ya Allah, kowe sing biasa kenal jenenge Ustadz Jeffrey ya iki. Unine ngono, aku unine mirip Ustadz Jeffrey. Alhamdulillah ngono lho, ngono kok bingung men sampean. Ya Allah. Nggih, ngeten. Syukur alhamdulillah dalu niki kula lan panjenengan sami saged makempal wonten majelis yang banyak diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malih-malih niki majelis yang banyak dikumandangkan sholawat-sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini majelis katah digebyurake rahmat saking Gusti Allah. Bahkan wong-wong sing rawuh nenggone majelis dalu niki dosa-dosane niku di ngapura Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga jenengan nggih seneng, kudune yo bangga, kudune yo bungah. Sebab napa? Gelem nekani majelis kados dalu niki entuk keberkahan saking Gusti Allah yang sangat melimpah ruah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Gusti Allah dawuh ngeten. Iki piye malah mati? Apa muni kok mati? Gitu aku kan muni sedelo entok negere. Lho temenan mike mati kok. Iki malah suarane kok iso banter iki kepiye meneh? Lho kepiye ta iki? Dalem? Oh gugup. Oh sone gugup. Aja gugup ngerti aku kowe. Lah aku ambek Habib Musin jek ganteng sapa sih? Jek ganteng Habib Musin nggih. Ya kula, tapi kula lamen kalih sing ning mburi ku jek ganteng aku ngono lho. Aku yo kalah Habib Musin nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbi anzilni apa nggih? Salamu ora tau ndelok YouTube ya ngono. Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairum munzilin. Ya Allah, mugi-mugi dalu niki ingkang sami rawuh angsal keberkahanipun panjenengan. Amin Allahumma. Doa-doanipun dimustajabah panjenengan ya Allah. Amin Allahumma. Cita-citanipun diwujudake Gusti Allah. Amin Allahumma. Sedaya kesulitanipun dipun paringana gampang karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Mula dalu niki ayo ndonga njaluk marang Gusti Allah. Mugi-mugi yang sedang sakit segera disembuhkan. Amin Allahumma. Yang sedang susah segera dibahagiakan. Amin Allahumma. Yang sedang sulit segera dimudahkan. Amin Allahumma. Keluarganya menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah, putra putri yang solih dan solihah, dikaryani Islam yang semakin mantap. Amin Allahumma. Iman yang semakin kuat. Amin Allahumma. Takwa yang semakin hebat. Amin Allahumma.
pada saatnya nanti menghadap dengan Allah husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki mau sholawatane kan mau lagune lagu modern. Bib nuwun izin menawi tak kei lagu Buih Permadani iso Kang? Iso. Lho iki yo hebat, ancen kudune milati orang ketiga bas terus ngono nggih. Amin Allahumma. Berarti yo pantes ngeten iki nggih. Juga mustahil bagiku menggapai ridho ilahi padamu Nabi, engkau panutan kami ya Muhammad Rasulullah ya Habibi. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi kullu man salla Nane, siapa ya? An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi kullu man diterusno. Lho kok malah aku diguyu mbek sing lemu. Aku yo bingung, aku kok diguyu kepiye Kang kowe guyu aku? Kowe guyu aku lucu tak kepiye? Lho aku selawat malah diguyu. Aku yo bingung iki kepiye? Ngene iki amun ora sak setel yo bingung ngene iki. Biasanya kula niku sak setel, ora sak setel diguyu sang lambi ijo. Wis ora apa-apa wis. Mbok dilagokno sih Kang, sepisan bendo seneng kabeh. Lho mundine iso sing awale kepiye awale? Lho aku padha ta ora? Ora padha. Lho ora padha ya tak ganti India wae. Hawan kamahina dari sun cuma ada DB cuma dikecemplung sumur. Aku malah bingung kok. Aduh ya Allah Gusti. Wis ora apa-apa wis shollu ala Nabi Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Kok diteruske maneh lah. Tak teruske nggih Bu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula tak cepetake niki. Ngeten. Jenengan kula niki dipun aturi kalih kanca-kanca panitia dalu niki niku ngewontenaken acara sepisan nggih menika ruwahan masal lan milad ke-13 Jam'iyah Sholawat Al-Huda Jepara. Kula tak mundut setunggal mawon masalah ruwahan masal. Mula ruwahan masal niku sing paling pokok niku wonten kalih. Setunggal jenengan kula niku dikendungake wong sing wis kapundhut. Sing nomor kalih jenengan kula dikon eling mati. Lha kowe merhatekno aku ta ora ta yo? Pun merhatike kula. Sebab ngeten. Gene kok jenengan kok gelem ndungake wong sing wis kapundhut. Kanjeng Nabi dawuh mal mayyitu fi qabrihi ila kal ghariqil mughawwis. Orang yang berada di dalam kubur itu seperti orang yang tenggelam. Awe-awe njaluk didudut, njaluk ditulung. Pripun nulunge?
nggih menika njaluk kiriman doa. Mula dalu niki masyarakat Kawak, desa Kawak nggih iki dengan mengadakan milad ke-13 termasuk apa? Mendoakan para arwah-arwah yang telah berada di alam kubur. Iki do seneng kabeh, do bahagia kabeh. Dijak donga marang Gusti Allah. Kedua diundangake wonten Habib Muhsin. Ono ketemu aku sisan Ustaz Jeffrey. Sound sisteme gugup. Wis ora apa-apa. Nggih, wis mboten napa-napa. Mulane sing nomor kalih jenengan dikon eling mati sebab napa kabeh wong niku ya bakale cah cilik ya mak, Joko ya mak, perawan ya mak, duwe anak ya mak, meneh wis tuwa tambah kandhani kuwe. Mulane kudu eling mati. Sebab mati niku sak wayah-wayah tekane ngeten iki selawatan ketoke kowe ngene. Delala mati nang kono ya iso bae. Kecekel keselan ngenang ngene, kakku ngene lah mati deh iso. Lah mula mati niku sak wayah-wayah, ora mikir canom mula nom-noman ngeten iki. Nggih, selawatan niku penting ora usah milu gaul-gaulan. Milu anak-anak sing gaul. Sok lamun mati susah. Wong enom kok gaul, ngene ku lamun mati bingung, dadine dadi anak gaul. Ditakoki malaikat, malah mripate mendelik-mendelik ilate metu nang arep. Marebu kok. Allah. Gebuk. Ngene iki lamun gelem selawatan, nekani majelis selawatan ditangletke malaikat, marebuka. Jawab ya mantep Gusti Allah Subhanahu. Oh, muridé Bib Muhsin. Tepuk tangan untuk Bib Muhsin dong. Mulane sampeyan kudune yo bangga. Nggih. Seneng karo selawate Kanjeng Nabi. Sesuk jenengan kula niki kok seneng kalau selawate Kanjeng Nabi, sering ngirim selawat ngene Kanjeng Nabi mlebu swarga sareng-sareng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Mulane tak kandhani, kehidupan di alam kubur itu sama dengan kehidupan di alam dunia. Soale urip ning alam kubur iku mirip karo urip ning alam dunya. Tapi ning alam kubur niku luwih sempurna, tur ning alam kubur niku luwih amba. Luwih amba. Tapi ngeten, ombone alam kubur dibanding ombone alam dunya niku padha karo ombone alam dunya dibanding alam kandungan. Sampeyan saiki ning alam dunya ya ketoke amba, tapi sampeyan ningali alam kandungan ya ketoke sempit. Mulane aja duwe cita-cita mbek balik ning alam kandungan. Ora kamot. Wedi awakmu sakmono balik meneh. Ora iso. Mula biyen sampeyan ijeh ning gone alam kandungan, alam dunya niku diarani alam gaib. Tapi saiki mergo sampeyan wis ana ning gone alam dunya wis ora dadi alam gaib, tapi alam dunya wis dadi alamnya. Maksudnya nyongonon. Kandhani wong mengkene kok ora iso ngerti kabeh, sone ya bingung sisan. Kudune ngerti. Nggih. Nggih. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la para sedulur ayo pada syukur, para sedulur
ayo pada syukur supaya uripe makmur, supaya uripe makmur, selamat tenang ing alam kubur, besok mati ora bakal dijur ya Rasulullah. Sampean ruwahi masal dalu niki niku sejatine ku ora mati tapi pindah panggonan. Asale nenggone alam dunya saiki ngaleh nenggone alam kubur. Mula nenggone desa Kawak niki wonge do apik-apik kabeh, sregep ngibadah kabeh, do rukun kabeh karo tanggane, karo sapa wae, seneng karo kiai. Tapi yo nang kene yo ana barang wong sing sakit-sakitan, ana wong sing susah, ana wong sing ora seneng. Ngono ya nang alam kubur kehidupannya nggih sami kados ngoten niku. Mulane wong sing ning alam kubur iku tergantung dengan kelakuan perbuatan keluarganya yang ditinggal di alam dunia. Ning alam dunia kok senengane maca selawat, senengane ngibadah, seneng karo kiai, rukun karo tanggane, ora tau gawe maksiat, ora tau gawe nakal. Keluargane sing nenggone alam kubur yo bungah sanget, seneng sanget, mergone nopo? Keluargane sing ana ning alam dunia sing ditinggal do apik-apik kabeh. Tapi kok ning alam dunia keluargane kok do ora apik, ora seneng ibadah, ora tahu rukun, senengane gawe maksiat, yo otomatis keluargane sing nenggone alam kubur yo susah. Fattakullah la tu'dzu mautakum, wedya sira kabeh karo Gusti Allah, la tu'dzu mautakum, aja gawe pisan-pisan nangis keluargamu sing ana ning alam kubur. Rungokno ngene ku sumini kowe. Dirungokno. Jadi kowe ning alam dunya kudu gawe sing apik ben keluargamu ning gone alam kubur iku do seneng kabeh. Nggih. Iki mumpung kesempatan dikei umur dawa karo Gusti Allah, dikei sehat karo Gusti Allah, ayo do tambah ngibadahe marang Gusti Allah, do gawe kaapian marang sapa mawon. Nggih. Meneh-meneh niki bakal ketamunan tamu sing paling agung. Napa? Bulan Ramadan. Man fariha bidukhulir Ramadan, sapa wonge sing seneng bungah ketekanan bulan Ramadan, haramallahu jasadahu alan niron, diharamkan jasadnya untuk masuk ke dalam neraka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki mumpung kesempatan aku ngomong ora suwi-suwi sebab iki jono acara meneh. Kula mun dibatasi kali panitia ora suwi-suwi nggih, mau 10 menit, aku 15 menit. Wis ora apa-apa, sementing kula pun saged matur. Muga-muga dalu niki kula jenengan sedaya niki mangke wangsul saking majelis niki beto pinten-pinten berkah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Keluarga-keluarga sing sampun sumaring wonten alam kubur di ngapura sedaya dosa-dosanipun. Amin Allahumma. Amal-amal saya ini pun ditampi Gusti Allah. Amin Allahumma. Kuburannya didadosake raudhah miryadil jannah, taman saking taman swargane pun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terakhir sholawatan. Ya Allah, mugi kita menangi wulan poso Ramadan, wulan suci ingkang mulya. Amin Allahumma. Ya Allah, mugi kita tansah pikantuk ridho, urip bahagia ana ing
alam dunya nganti akhirate sami-sami mlebet swarga. Allahumma barik lana saged menangi bulan poso nggih Bapak Ibu nggih, ya Mas-mas ya Mbak-mbak nggih. Sebab napa niki mengko lamun ketekanan bulan poso ayo do bungah nyambut bulanipun Gusti Allah. Mekaten ingkang saged kula sampaiaken dumateng panjenengan, aku iki dudu wong Jepara asli. Kula niku wong Sumatera, Lampung. Jadi bahasaku rada kaku. Aku nang kene iku ya rada ewoh mergo ketemu Bib Muhsin. Nggih. Kula rada-rada ewoh mergone napa wis suwe ora tau ketemu biyen sepisan nggih tenggone Kaliombo nggih. Terus Kaliombo wonten malih Becangaan. Ping pinten kula bolak-balik nggih. Niki mergone nuwun sewu kula nggih kondisine kurang sehat. Nggih Bib nggih. Kula kurang sehat nggih kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katahipun nggih dumateng para bapak, para ibu, para mas dan mbak-mbak semuanya. Apabila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Apabila ada umur yang panjang monggo silaturahim wonten Damarjati, wingking Balai Dusun Damarjati dalemipun Ustadz Jeffrey. Ngoten nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.